Candy? Oh. Kok rauh makane, Jeng? Iku kula ngwetan. Aku kan delak kok. Kok kok dolan yuk mampir. Nanti. Bandil. Bandilnya mancing, Pak. Water, macet buang. Rata kayak tak kambangannya. Ini kayak jeblok, ini udah menyang ya kayak deng. Nah, apa ini bro, aku dari kamu tekan rumah. Hei, siap. Orang. Ditek. Wah. Strek, buat der. Nanti buat deh. Gandong ki lalen murah egung. Oh, keprek cilik-cilik iki tek ngono yo. Aku iki mau ngene. Oh, ngono pas sambungan anu kuwi. Keples atau pas ngono kuwi. Oleh. Suwek. Sing kene iki to. Ana ketokan to. Ngene to. Heeh.
tak ketok pancinge kadang. Nek pas terang kaya abing apik kaya, Deng. Ayo. Kaya ora cerah sarangan. Wes pakar. Hah? Wes. Oh. Hah, pas. Wah, gede tuh. Wah, ah cuma dengan ini cow. Positif. Arah tekan kambangannya ya. Pecah. Alah itu ada. Ya serap apa ngono. Astaga, gue nih baca tiga lu ya. Oh. Yuk ro godean ya, heeh. Nek godean yo iki pas tekan kene. Dewe awang omah niku lan udan ora ono wetanmu sama. Piye? Ora mancing wae apa piye? Ora yo. Rai. Ora apa? Yo wae mah balas ning nek butek iki. Nek banjir. Postingnya balas gede-gede tunggu bakwan kaya kan bakwan itu yuyu bakwan itu ambian kawin karo yuyu kuwi eh ambian yang anu yang go yuyu berarti targetnya ora sidat tok sapa ya kuwi nek bengi ya nek lenggo pancing saka aku nek ora aku kurang go pancing ngono tok sidatan tok dadi ya splung tengok-tengok rutet ramun iya nengke bae nah ini ya gabluk ya sing saka-saka jembatan nek dombele ndayakan banget dombele ya bale kulon coy ngono bengi nang ndi pek dengan timbel ngono Allah tekan kono ge anu barasine ge semana itu mbak itu kok mana ular entek lore kalu ya cukup patas ya coba tenan kok mangan ki opo keprek yo kan tenan tarik lah, tuh mau mangan itu.
Jebel ki bendina menyang kok piye jan ngene iki? Kali apa piye, Bang? Oh, mati tek, Man. Apa? Oh, ya urip, Ndeng.